Yayasan Buana Putra mempersembahkan MTS VIP gratis untuk Anda. Yaitu MTS VIP Multazam yang beralamat di Jalan Daendeles, Dukuh Lengkon, Desa Lembupuru, Kecamatan Mirip, Kabupaten Kebumen. Kami selalu siap mendidik putra dan putri Anda untuk menjadi anak yang soleh dan solihah yang berguna bagi agama, nusa, bangsa, dan negara. Kami tunggu kehadiran putra dan putri Anda semua. Wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in, wa ila hadrati jami' ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa ulama'il amilin wa jami'il musannifin wa nakhussu khususan ila mu'allif hadzal kitab wa jami' masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa ila man haqqun alaina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa an rawti khuffasin wa khitafin wa firashin wa kadza kullu hayawanin takthuru mukhalatatuhu lin-nasi kazzamburi wa bawlu kullin min dhalika karawsihi fayufa anil qalil wal katsir fi thawbi wal badani wal makani fil masajidi wal buyuti. Sakuming para rawuh jamaah salat maghrib Masjid Al-Mansur kakung saha putri sepuh miwah nem sedaya ingkang kula mulyakaken. Merasaken pangaosan ingkang Jumat wingi-wingine. Jumat kala wingi-wingine kula panjenengan sedaya sampun sareng-sareng mangertosi tenggone babagan najis nggih. Dadi awak dhewe salat di antara syarat sae menika kedah suci saking najis. Terus kala wingi sampun dipun terangaken bilih sing jenenge najis niku perkara sing iso nyegah perkawis sing jember kullu mustaqbirin yamna'u sihhatas sholati haitsu la murakhasa. Barang-barang sing jember terus sing iso nyegah marang sae salat sekirane ra ana hukum rukhsah, sekirane ra ana keringanan, sekirane ra ana hukum makfu. Terus kalau wingi sampun diterangno contoh-contone najis. Contoh-contone najis winganane napa bangsane napa uta-utaan. Terus najis winganane nggih sampun diterangno ana kalane najis sing cara ngilangno niku enteng sing diarani najis mukhaffafah. Terus ana najis sing tengah-tengah sing diarani najis mutawassithah. Terus ana kalane sing diarani najis mughalladhah, najis sing abot. Najis mukhaffafa, najis mughalladhah sampun. Terus najis mutawassithah nggih sebagian
sampun. Terus tenggone najis-najis niku kala winganane sampun dipunteraken najis niku ana kalane najis sing dimakfu. Asline statuse najis iso nyegah marang sae salat. Ketika awak dhewe kok salat ten sandangane utawa ten panggonane utawa awake niku ana najis-najis niku salate dadi rasah, salate dadi batal. Ning mangke ana kalane najis niku statuse niku najis sing makfu anhu. Najis sing dimakfu awak dhewe, awake, sandangane utawa panggonane niku ana najise. Ning kok najis sing statuse dimakfu niku mangke salate tetep sah. Pun sing termasuk pembahasan utawa contoh saking najis sing golongane najis sing dimakfu. Merasakan sing wingi napa wa an rauthi khuffasin iki termasuk najis sing dimakfu, najis sing di ngapura. Artine senajan asline niku najis ning niku najise dimakfu, di ngapura. Umpama salat kok teng mriki panggonan enten najis sing dimakfu, mangke salate tetep sah. Lah, najis sing dimakfu niku napa sing dicontohaken teng mriki? Wa an rauthi khuffasin saking mbeleke lawa. Dadi mbelek lawa utawa kotorane lawa. Kertos lawa napa mboten? Lawa niku kelelawar. Kelelawar. Basa Inggris niku napa? Bat. Ana Batman, manusia kelelawar. Ya leres. Leres apa mboten? Belek lawa niki nggih statuse najis ning najis sing dimakfu. Mangke Guys. Dadi sing napa belek lawa. Terus wa khitafin lan belek manuk layangan. Manuk layangan ngertos napa mboten? Cawu. Layang ora ngerti. Manuk cawu niki beleke kotorane nggih termasuk najis sing kadang teng niku wonten cawu-cawu berkeliaran niku mbeleke termasuk najis sing najis dimakfu. Terus wa firasin lan kupu ngertos. Ngertos kupu napa mboten? Kupu-kupu, tapi sanes kupu-kupu malam mbeleke najis. Kupu-kupu niku sing beterbangan pagi, siang dan sore. Nah niku mbeleke nggih termasuk kotorane niku termasuk napa najis sing awak dhewe kek mangkat teng masjid, mangkat salat zuhur, karo kok teng nggone niku enten kupu mabur dilala saking ra kuwate meletet teng nggone pecine panjenengan. Iki termasuk najis sing mangke kek gawe salat niku salate tetep sah. Paham apa mboten niki? Lawa, manuk layangan, manuk cawu, terus kupu. Wa kadza kullu hayawanin taqtur mukhalatatuhu linnasi kazzambur. Hukume kaya bangsane lawa, manuk cawu, terus kupu ing dalem kotorane dimakfu nggih menika kewan-kewan sing akeh srawunge, akeh berkeliaran teng nggone sekitar kula panjenengan. Kazzamburi kaya dene tawon. Tawon niku sing nosok teng nggone osok-osok kayu jenenge tawon apa? Tawon rendang, sanes tawon rendang. Nggih, tawon niku biasanya lah kadang manggon teng nggone osok-osok kamar kula panjenengan. Niku kotorane nggih termasuk sing najis sing dimak. Paham napa mboten niki? Berarti napa wau? Lawa, cawu, terus napa? Kupu, terus napa? Tawon. Nggih. Pun, kena napa tereng niki? Pun. Terus wa baulu kullin min dzalika karothihi, terus uyuhe kewan-kewan wau nika sing pun dipun sebataken kala nembe manuk cawu, lawa, kupu, terus napa nembe? Tawon. Niku uyuhe niku nggih statuse kaya beleke. Artine statuse padha-padha najis ning najis sing dimakfu. Oh, mriki pun paham napa dereng? Oh. Saklajengipun wa amma baqiyatut tuyuri ghairu madzukir fayufa an rautiha bi syuruti salasatin. Lah sedangkan manuk-manuk sak liyane sing dipun sebataken kala wau nika. Manuk-manuk sak liyane lawa
sak liyane cawu. Terus sak liyane sing dene kewan-kewan dipun sebataken kala nembe niku kotorane niku mbuh meleke mbuh uyuhe iku mangke napa? Oh, kelewatan. Pangapunten, kelewatan selare panten ngantuk nggih. Kula wangsuli maneh. Wa baulu kullin min dzalika karutihi fayufa anil qalil wal katsir fis saubi wal badani wal makani fil masajid wal buyut. Tasih ndalane wau saderenge liyane manuk-manuk niki. Uyuhe niku wau bangsane lawa, cawu, terus napa? Kupu, terus napa malih? Tawon niku statuse padha belake. Artine padha-padha dimakfu. Najis ning sing dimakfune teng pundi? Niki lak enten sing dimakfu teng nggone sandangan. Niki napa mboten? Ora dimakfu teng nggone banyu. Lah najis niku kotorane kewan kala nembe, lawa, cawu lan sak liyane nembe sing dipun sebataken kala nembe niki fayu fa an rautiha apa fayu fa anil qalil wal katsir fis saub wal batan wal makan fil masajid wal buyut. Iku status di ngapurane niku mbuh anil qalil wal katsir, mbuh belake niku sethithik, mbuh kathah niku dimakfu. Siji, loro, telu iki termasuk siji, loro, telu sak pemunggah niku kathah. Mbuh sithik mbuh kathah niku kotorane kewan-kewan sing kala nembe dipun terangaken niku dimakfu. Mbuh sithik mbuh kathah fis saub wal batan mbuh nang sandangan. Nang sandangan nang klambi, teng sarung, teng peci, teng sorban misalkan Mbah Kaji tampil. Dimakfune sedaya dimakfu. Mbuh nanggon mbuh sithik mbuh akeh, mbuh teng gone sandangan, mbuh teng gone badan, wal makani lan di ngapura nggih teng gone panggonan. Paham napa mboten niku? Ana manuk cawu letek teng gone panggonan, teng gone sajadah, teng gone keramik. Niki termasuk najis sing dimakfu. Fil masajidi wal buyuti padha uga teng nggone masjid, padha uga teng nggone masjid-masjid, musala, langgar, wal buyuti lan teng nggone omah-omah. Dadi ora pandang mbuh iku manuk cawu sing nang masjid, mbuh iku lawa sing nang masjid utawa lawa manuk cawu, kupu, terus tawon sing manggon teng nggone omah-omah kula panjenengan. Dadi omah apa mboten? Omah apa sosoh? Omah aja kewalik ngono, tawon gawe omah, awak dhewe gawe walik padha. Nah, terus niki gek wae sing wau sing kelewatan nika mencolot teng ngene baris ngisor wa amma baqiyatut tuyur ghairu ma dzukira fa an rautiha bisyuruti salasatin. Sedangkan manuk-manuk sak liyane kewan, sak liyane wau sing dipun terangaken niku saged di ngapura najis niku kotorane naku saged masuk kategori najis sing dimakfu nalika netepi syarat 3. Jadi liyane kewan-kewan sing nika mangke najise saged dimakfu, saged mlebu rombongan najis sing dimakfu, iso salate tetap sah. Misalkan senajan betau utawa kenang najise manuk-manuk sak liyane sing dipun sebataken nika syarate netepi syarat 3. Syarat 3 napa? Sing pertama ayyasukol ihtirazu anhu. Sing pertama pancen angel ngreksane. Pancen angel njagane. Dadi angel nek kon angel menghindar, angel ngedoi sangka najise belek utawa uyuhe manuk-manuk sak liyane kewan sing nek mau kewan-kewan sing dipun sebataken niku kan ra peduli mbuh sithik mbuh akeh, terus mbuh nang masjid mbuh nang omah. Ning niki manuk-manuk saliyane niku contone manuk napa? Bangsane manuk peking, manuk cit, manuk tilang, manuk deruk, doro barang. Iku lah termasuk manuk. Lah niku mbeleke kotor-kotorane niku mangke najise saged di ngapura ketika pancen angel lek ngreksa awak dhewe angel lek njaga atau angel ngedoi sangka najise. Misalkan manuk doro tenggone Mekah mriko doro wis napa atusan apa ewen Mbah Kaji niku lak mabur ya ora mapan arep ngeletek niku ra dadak teng WC bareng ya sak ngono gebelet langsung nggih apa mboten Mbah. Nah niku termasuk sing pertama niku netepi syarat ayyasukul ihtirazu an
Angel lek ngrekso, angel lek menghindar, angel lek ngedoi sangka najis niku. Terus nek bangsane cecek, tekek, tikus niku mlebune teng pundi? Kira-kira teng pundi niki bahasane cecek, tekek, tikus. Nah, teng nggone tikus riyen. Tikus cara teng nggone keterangan kitab Fathul Muin, kitab I'anatul Talibin niku ngendikaken nek sing jenenge mbelek tikus niku ora ana mbelek tikus sing dimakfu. Sementara keterangane kados niku. Ora ana mbelek tikus niku statuse mboten dipun makfu senajan iku mbeleke garing. Mbelek tikus niku sementara napa boten dipun makfu senajan mbeleke niku garing. Nek niki mangke sing syarat sak lajengipun niku kudu sing sak manuk-manuk bangsane napa sing angel ngrekjone niku syarat sak lajengipun mangke niku ana syarat kudu garing. Nek teles ora dimak. Nek mau sing mbeleke kewan-kewan niku mau sing dimakfu tanpa syarat niku teles garing dimak. Oh niku tikuse mangken mawon niki terusna syarat sing anu mawon. Terus syarat sing sak lajengipun mau sing pertama kan angel ngreksane. Angel lek menghindar saking niku saking najis niku ne wau mergo saking akeh. Terus wa alla ya'tamidan al-masyu alaihi. Wa alla ya'tamida al-masya alaihi. Terus wong iku ora sengaja, ora jarak ngidek orang gejarak marang apa midek utawa lewat marang najis kala wau. Dadi mbeleke manuk sing liyane manuk-manuk nika engko syarat iso dimakfu sing pertama wau angel lek ngrekso. Misalkan tenggune niki cecek masuk tenggune niki. Tenggune ketika pancen cecek mblarah-mblarah dong nang padon nang kono nang mriko teng mriko. Mergo saking angel lek ngreksone niku mangke saged belek cecek niku saged masuk kategori najis sing dimakfu ketika nate syarat tiga niki. Sing pertama pancen niku angel lek ngrekso saking ribuan utawa atusan cecek puluhan do manggon tenggone mriki mergo cecek nek manggon nang omah ra ono kipas angine umpama manggon teng masjid sing kipas angine bang. Terus sing nomor 3 wa alla yakuna bi ahadil janibaini rutubatun. Terus nanggone salah sijine najis kalih wong niku mboten wonten sing teles. Berarti kudu garing kabeh misalkan kok. Nah, sisane iki kare dicontoni misalkan sing pertama teng masjid niki gunggon utawa nggo gawe sosok cecek pirang-pirang. Nah, niki berarti kan mbelek jajan niki mangke ketika wis pancen blarah-blarah niki mangke kan masuk netepi syarat sing pertama angel lek angel lek menghin. Nek kur bangsane siji ana nang padon mriko terus teng mriki krana papat niki dereng diarani masakot, dereng diarani angel lek so niki mboten dipun mak. Dadi dipun apa ketika yo nek kene ana mriko blarah-blarah niku syarat yang pertama nek kur bangsane telu apa papat wong lima masjid meneh ambane kok najis ceceke 5 niku mboten termasuk tapi syarat yang berarti kudu disuceni sesuai aturane ngilangi utawa nyucani najis ku menjang malih. Dumikir iki paham napa dereng ini? Kok kaya do serius temen ngantuk napa anu serius niki fokus iki. Pun dari contohnya niki misalkan sing pertama niku angel yang blarah-blarah kathah mbelek cecek. Terus syarat sing nomor kalih niku ra sengaja misalkan jamaah mriki full niki lak jamaah full salat maghrib full rong lare niku akeh sing do ngejutno imame lho mau selare irung kebek ngerti-ngerti salam penuh rong lare iki mbuh jamaah bangsa jin apa menungso ora ngerti kula. Oh pas takbir ngono ya ora ngerti paling siji irung kebek bahasan salam jebule nang mburi kebek. Selain dengan kejutan datang Mbah Haji Tamen. Awak dhewe ya kula ya sering telat. Dadi awak dhewe iki termasuk seneng ganjarane pirang-pirang. Gawe surprise, gawe kejutan datang imame. Keren. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Niku sing pertama angel lek ngrekso, sing nomor kalih niku ora sengaja. Misalkan masjid niki panggonane full. Kur karyono celah siji. Quran karyono longgaran siji teng mriki ana mbelek ceceke. Ana mbelek ceceke.
Terus belek ceceke niku napa ana angel sing pertama, terus sing syarat sing nomor 3 belek ceceke niku garing, terus sikile awak dhewe niku ya garing. Niku syaratnya mangke belek cecek niki saged dipun makfu. Ning nek salah setunggale kok teles, sing teles sikile awak dhewe, beleke cecek garing, ya mboten sida dimakfu. Utawa belek ceceke sing teles sikile dhewe sing garing, niki nggih rasida dimakfu. Paham napa mboten niki? Oh, tak langsung malih. Dadi najis-najis sak liyane sing kala wau nika disebut saged dipun makfu ketika netepi syarat syarat sing pertama pancen angel lek reksa, angel lek menghindar mergo saking akeh blarah. Terus sing syarat sing nomor kalih ora sengaja ngerti blarah ana luwangan malah midhep mene sing napa jenenge sing ana mbleke. Misalkan teng mriki blarah umpama karo ngadeg men rancengan teng mriki blarah janjane sak lompat klempate niku saged. Lompat niku saged ning malah subuh iki najis sing blarah termasuk najis sing dimak malah milih ngideki sing napa blek niki mboten sida dipun mak. Nggih. Paham napa mboten niki? Dadi ra aja nek ra sengaja misalkan niku kronologine niku tenggone panggonan niku kur kare ana sak lewangan niku terus dilalah napa teng mriku enten najise niku gek wae dipun mak angel lek ngreksa. Sing nomor 2 ora sengaja, ora jarak. Sing nomor 3 salah siji saking menungsane awak dhewe utawa najise niki mboten wonten sing teles. Artine kudu garing kabeh. Belek ceceke ya garing misalkan di kronologine belek terus awak dhewe sikile niku nggih garing. Paham napa dereng niki? Oh. Terus nek bangsane beleke kewan sing gedhe bangsane sapi, bangsane wedhus, bangsane napa malih? Petik napa? Jaran. Niku suci napa najis? Wah, niku cara mazhab Imam Syafi'i beleke pinganane rak mbiyen pun diaturno. Najis kotorane kewan-kewan niki kotoran sing medal saking weteng niku nggone wong, mbuh niku nggone kewan. Padha uga kewane niku kena dipangan daging utawa ora kena dipangan daging niku hukume najis. Kecuali mangke enten pengecualian, kewan napa sing napa nikune mboten najis. Napa sing mboten najis? Wingi-wingi sing najis sing dimakfu nika. Terus tapi wonten setunggal saking napa ulama saking mazhab Imam Syafi'i asmane Imam Rawyani niku ngendikaaken bilih kotorane kewan-kewan sing daginge kena dipangan, kotorane sapi, wedhus, petik niku kotorane ora najis. Iku cara Imam Rawyani. Ning jumhurul madhabe ulama-ulama mazhab Imam Syafi'i kathah-kathahipun ngendikaaken sing pertama nika kotorane kewan senajan kewan niku kena dipangan utawa ora kena dipangan niku hukume najis. Nah, terus sakniki nek beleke iwak banyu. Beleke iwak banyu niku najis napa mboten? Najis napa mboten? Tapi jenengan nek mangan lentring nika lentringe diolahi napa mboten nika? Lentring ikan teri nika diolahi napa mboten? Kadang sing tuku tenggone bakul sayur nika, gorengan nika olahan apa mboten nika sing cilik-cilik? Olahan apa mboten? Lah tenggone mbeleke iwak banyu. Tenggone mbeleke iwak banyu. Wonten sing wonten ingkang ngendikaken nek mbeleke nek iwake cilik niku najis sing dimakfu. Artine bangsane lentreng langgerane cilik kali gedhe napa sekirane angel lek reksa cilik kok kon netati tok ngiji. Lah niku makfu, napa makfunan. Dadi jenengan mangan lentreng, dahar lentreng niku sing tuku 2.500, 5.000-an, 10.000-an niki ra apa-apa. Mboten napa-napa. Ning beleke iwak banyu sing gedhe jenengan tuku lele, tuku delek kok ra diolahi eman-eman. Misalkan guwar-guwaren kok diolahi bareng. Iku mboten dipun makfu niku mbeleke iwak sing
Paham napa mboten niki? Dadi mbelek iwak banyu sing cilik-cilik sekirane ngolaine niku angel. Dadi mulane kepripun irisi yo malah ngiris teng drijine. Nah niku termasuk najis sing dipun makfu. Mbeleke iwak banyu sing cilik. Paham napa mboten niki? Nah, niku saged ketemu ngakal, Mbah. Mosok ora ketemu akal. Sing ora ketemu akal niku nek ana wong misalkan ra nyambut gawe kok sugih niku gek wae rapati ketemu ngakal, Mbah. Enten apa mboten Pak Bos kok rapati nyambut gawe ning sugih ngene apa mboten? Rapati nyambut gawe bawane turu-turu nek kok sugih. Jadi malah batal mriki. Jadi ngarani. Ujarku pendak beduk teng mriko ngono, Pak Bos nawah ora? Pak Bos kayak turu ya pun jadi karyawan. Pernah wong kudu turu kok blarah-blarah bandane. Iki panginggo jangkrik, panginggo terwelu ngono. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken. Enten sing tanglet apa mboten iki blek-blek niku wong sing timah. Lo takon ya. Nggih. Lah turun tak belak tidak pindang. Nggih. Halal boten. Belake napa pindange? Tidak pindang Pak. Oh. Belak kare pindang gede bila masjid lah. Nggih. Pindang. Nek belak iwak pindang nika nggih. Pindang iwak cilik napa iwak gede? Allah. Cilik napa gede nek pindang? Iwak pindang. Pindang. Nika lak katrahe padha ra diolahi nggih. Katrahe mboten dipun olah. Padahal wau dipun aturaken ketika belake iwak banyu iki dimakfu ketika iwake cilik. Nek iwak gede niku mboten dipun tapi wonten sebagian ulama ngendikaaken belake iwak banyu niku ra najis. Mbuh iku iwak cilik utawa iwak gede. Lah solusine kepripun kok ana sing werna-werna? Nek ngolahi dhewe niku nek gedhe diolahi pun. Nek cilik ra diolahi ra apa-apa. Nek kebacut tuku mangan warung anane arep tuku nduk, anane kur kari pindang. Ngerti pindang iku ora olah pun niku dipangan ra apa-apa. Mergo ana ulama sing ngendikaken belak iwak banyu mbuh cilik mbuh gedhe niku ora najis. Mbah Kaji Tamil senenge iwak pindang napa Mbah Kaji? Sebabnya itu berbeda masail kalau untuk cintakan. Nggak beda sebelah itu halal. Jadi niku panci leres. Tapi wonten sebagian ulama ketika akan belak iwak banyu mbuh cilik mbuh gede niku mboten najis. Allah. Karena darah ini kurang putih dapat tegel. Nggih. Nek kalau nggih Bang nggih. Mungkin tegelah. Nggih. Olai. Nggih. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, pun tuki pundi niki. Ini sak napa dereng? 3 menit. 4 menit. Pun dadi niku napa? Najis sing dimakfu tanpa syarat nika wau dipunjetaken sing pertama najise belek utawa uyuhe lawa, belek utawa uyuhe manuk cau, belek utawa uyuhe pupu, belek utawa uyuhe tawon. Tawon niku sing do manggon teng gone osok. Nggih, nika lak mangan mawon niku nggih Bang. Dadi belek napa nelek mawon. Lah niku sing dimakfu tanpa syarat. Artine mbuh sethithik mbuh akeh, mbuh tenggone sandangan, mbuh tenggone awak, mbuh tenggone panggonan. Terus niki nek wau bangsane nika tikus, bangsane cecek, bangsane napa sing cak do manggon-manggon do nelek niku. Jeng tenggone panggonan niku nek sapi kali wedhus pun do nang omah niku saged dipun makfu ketika wau netepi syarat tiga. Sing pertama pancen angel lek ngreksa, pancen angel lek njaga, pancen angel awak dhewe lek menghindar sangka najis ni. Contone misalnya teng masjid, teng omah kathah mbeleke cecek sing blarah, syarate blarah. Angel temenan lek ngreksa nek kurbangsane 1 2 tekane 5 tenggone masjid sing mriki ambek meneh napa sementen ambane niku dereng masuk kategori mbelek ceceke niku sing dimakfu. Terus sing nomor kalih niku wau syarate malih napa boten nejo utawa ora sengaja. Contone ketika awak dhewe niku ngerti najise blarah-blarah ana 200 umpama ning ana celah misalkan arep mlaku
isih wonten celah sing muat nggo gawe sikil liwat. Iku sing kira-kira awake iso menghindar niku nggih tetep kudu menghindar. Jadi ketika kok sengaja niki mangke mboten utawa ora sida dimaku. Terus sing terakhir nomor 3 syarat niku salah setunggal saking sikil utawa awak kula panjenengan kalian najis kala niki mboten kenging teles. Dadi kudu garing kabeh. Beleke utawa najise ya garing, terus sikil kula panjenengan salah kronologine kados wau niku nggih kedah garing. Paham nggih? Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken mekaten ingkang kula aturaken wiwit awal ngantos dumugi akhir kathah kekirangan kalepatanipun nyuwun agung papunten. Akhirul qauli wallahu a'lam bishawab. Hadanallahu iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.